Kelingan kucing-kucing mutar. Apa hubungane? Wong lingsing wer apa? Lingsir wengi karo kucing. Lingsir wengi kuwi tembange memedi-memedi do metu. Ngomong sapa? Lingsir wengi iki tembange wong sing lagi nandang katresnan. Terus kaya dene kepedhotan katresnan. Ora kok diorientasikan ning kok dhuwit kuwi ora. Ngene ta? Ayo saiki. Ning kabeh-kabeh njuk dihubungke karo dunia perhantuan lan njuk kepiye ayo rekoso dhewe. Lah iya. Reng. Apa, Dek? Aku iki goleki kanca-kanca sing do arep ngurusi KKN kuwi iki gledhong lumpuk nang ndi? KKN sapa? Kira arep ana bocah-bocah sing arep do KKN kuwi nggone dhewe. Ning kene. Ning kampung kene. Oh. Iki kanca-kanca sing arep do ngurusi kuwi le do ngumpul nang ndi ngono lho. Wong soalé iki kudu ngurusi sing dienggo nginep. Lah iya. Ngurusi yo base camp, dapur umum iki nang ndi? Ya iki mau wis kabeh-kabeh wis disiapke. Panggonane yo disiapke. Cara dari konsumsi yo wis dicepake. Pokoke beres. Begitu nanti para KKN kuwi datang ke desa Niwae dhewe kene, pokoke aja nganti ngunci wake. Ayo. Ya. Mula sing nang ngarep ki tarane sing karep KKN bol iki pengunjung to iki. Endi? Weh. Ini oh, ayo. Iki sing adik-adik ini dari mana?
SMK Negeri 1 Seyegan. Seyegan, Pak. Duwe biasane ana yel-yel ngono. Siapa kita? Skaniska. Skaniska. SMK Negeri 1 Seyegan. SMK Negeri 1 Seyegan. Negeri 1 Seyegan kuwi SMK kuwi nek arep ngetokke yel-yel butuh kerjasama karo Kecubung Sakti. Wis siap tenan iki, kanca-kanca. Apa nih? Sing nyiapke digo acara KKN kuwi lho. Oh, wis beres kabeh. Pokoke nek kowe para mahasiswa sing tekan kene iki pokoke disambut dengan ramah tamah penuh senyuman yang sangat indah dan manis. Ya wis, nek ngono aku tak nglumpukke kanca-kanca. Resik. Ayo warga kene ngresiki omah sing dhar digo nginep kuwi lho. Oh, ayo iya. Sik ya, Reng. Aku tak nglumpukke kanca-kanca sik. Ya. Wes ngene entuk kira-kira ya dengan digaki ngono. Oh. Pelak. Pelak. Apa sayang? Oh sayang, kudelmu iki. Aku piye? Sayang. Lah apa ora oleh? Nek apa sayang? Ini ngono dengan Mbak Orisa lho nek kowe tanya. Ora, Mbak Orisa ora ning kene lagi ning adol. Ketimbangmu kok di parut sirahmu karo galak. Aku ora wedi nek karo Mbak Orisa. Apa? Heeh. Kowe tak duwe wani ora? Wani kae sainganku, Je. Lah iya, cuk. Kowe cah luruh do gelut, aku linggu kursi sarungan maca koran kowe do gelut. Ha ora? Iya, ora apa-apa. Ha iya. Karep nembang ora? Ora usah, Won. Wis nembang. Wah. Gila ini nembang marake rata-rata. Ora apa-apa, kan. Tak syuting lah. Wih, siapa ya, Kang? Aku Badarawi. Tak syuting lah. Wedi ora kowe? Wedi ora? Ora? Wedi ora kowe iki? Aku arep mateni sik jeneng Ki Coro. Jenengmu Ki Coro? Jenenge Ki Coro kok dudu? Iki juragan anyar, menengo wae. Iki agak gawe konten. Oh. Iki sapa? Iki wong terkumbang padake. Iki mbayune Sunggokong padake. Kulane tak syuting. Kayak melebu pisan wis penghinaan iki. Sun Gokong iki ketreke. Padake ketrek apa? Pancen iya. Ketek kok ayu kebayake apik. Ibu Daruni. Jare aku ditimbali dawuh apa, ha? Oh. Jare digoleki karo Mas Bak. Nah, Mas Pak, ini diklarifikasi. Ngono. Loh, iki takono si Gareng karo si Petruk. Jare desane dhewe iki ana apa kuwi jenenge? Ana apa? KBNN. Wah, kok KBNN? KKN. Nah, KKN. Jare masuk ning desa nang dhewe. Mas Bagong. Aku tak TikTok delete Mas Bagong. Oh iya. Pas nggon bokong wae. Nek rupane ora apik soalé. Ha iya, apik bokonge rupane. Rambut apa? Piye mau? Kang Petruk, Kang Gareng iki ana apa? Aku kok ditimbali mrene iki lho. Wah. Wong aku iki wong sibuk ngerti to nek aku tokoh masyarakat, budayawan, pengusaha. Gudang pangan. Kabeh aku, tek aku. Arep ketekan sapa? Marai apa? Rungokne. Padahal budayawan gudang beras padahal. Ayo. Sapa? Sing arep teko sapa? Ah. Ini desa kita itu mau kedatangan tamu-tamu mahasiswa. Hah? Pada intinya mau ber-KKN di desa ini. Ya. KKN marai apa?
Dek mbien telung tahun kepungkur kuwi aku dijatuhi ya cinta rocah KKN kuwi. Amin. Ditinggal semprung iki. Ora tanggung jawab. Yo kae, nasibe jabang bayi kae piye? Kae jabang bansi, jabang bayi kae anake KKN to kae. Iki kok tak goleane, tak sebarne ning medsos bahwa anake Nyuni Daruni anake KKN. Ora lengkap kuwi jenenge. Jenenge sapa? Ayo Nyuni Daruni muni-muni nek ra dipakani. Kudu komplit. Wah, nyebut wong sugih sembarangan. Ini lho, Bu. Iya. Mulai ada. Eh, kok Bu lho? Ah. Lah apa? Jeng. Apa? Jeng. Sapa? Jeng. Iki kon ngundangi jem. Penjenengan kagungane talingan iki lho. Jeng. Jeng. Oh, kuwi jem. Ah. Isih terah ndoroe padake tundang babu-babu. Nah. Jans. Iki punane Patih Udawa padake. Piye to? Ini ada KKN masuk ke desa ini. Gitu. Biar desa kita tambah maju. Kita harus melihat ke belakang kita. Kita harus sadar bahwa desa itu, desa kita itu desa yang sangat ketinggalan. Melihat kok ke belakang. Melihat gelungan apa piye? Melihat ke depan. Ngono lho. Prospeke piye? Memandang tuh secara visioner, futuristik. Ampun, oh, ndang kok ke belakang. King manaske kupen ning ngene iki. Saya memandangnya secara logistik. Karena logistik menjadi lika-liku laki-laki yang menjadi kelakuan-kelakuan yang ada. Semprung Kang. Iki nek ati wangi kang bosok. Kata-kata sukar dan ambiar iki aku sulit memahami iki. I'm not understanding about it iki tenan iki. Yes. Tidak akan saya yes ini. Nek apik mesti tak yes ketes-ketes so apa? Oh. Desa kita itu mau kedatangan KKN mahasiswa. Mboten setuju. Weh. Ora sarujuk. Harus sarujuk. Ini tugas dari pemerintah. Kalau kita itu membantu para KKN, para mahasiswa KKN di desa sini, itu kita itu sama saja. Itu. Mas. Saiki voting, sing setuju sapa? Kang Gareng setuju mboten? Wah, setuju. Karo aku seneng nek di KKN ini cewek-cewek ngono kae. Andelok risa suwe-suwe. Nek aku rumangsane mahasiswane ora senep apa ora panjenengan nika, ha? Kang Petro setuju? Lah ya jelas. Duh. Saya yang memberi fasilitas para KKN-KKN itu kok. Kok do setuju kabeh? Motivasi. Ha. Motivasi. My dear Bagong, what do you think? I'm not heroes. Not kotot. Eh, sing cetha iki voting lho. Sing setuju wis loro. Aku ora setuju, aku kudu entuk swara iki. Aku yo ora setuju. Ah, ngono, kowe melu aku. Aku ora setuju apa? Sijeng iki. Ah, engko piye? Piye? Masyarakat yo do pinter lah, ternyata aku ora iso ngapusi. Ha iya, aneh ki goblok banget kok. Ah, sing pinter ki meng aku tak desa kene kok. Aku ning nganti ono kakake dore ini. Aneh ki tok asine le blok ra yo. Jari do pinter-pinteres. Mak aku wis. Wis. Ah, pun aku rasa rujuk pokoke. Semuanya para apa itu? Pamong-pamongmu. Desa itu pada setuju. Sakarepmu. Pada rawe. Aduh, ketinggalan iki nek ora ngono kuwi. Weh lah. Piye to iki nek ana ngene iki mung wong loro marake geger. Bapak dikon rene. Sem. Pak Semar. Yai Semar Kang Mangarsar.
laporan kepada Bapak Semar. Bahwasanya para mahasiswa yang bakal KKN. KKN. Nah, KKN di dusun ini tidak ada yang setuju. Lha ngomong kepiye to, Rek? Nah, ini gini, Pak. Wau niku rak Bu Darumi kali Bagong niku rak mriki, intine mencak-mencak ora setuju nek mahasiswa niku do KKN teng mriki. Niki solusine piye, Pak? Wis ngene wae. Perkara wong loro kuwi mengko dirampungke. Sesuk golek dina sing apik. Aku ngerti karepe wong loro kuwi. Oke, Pak. Wis dilosi.